sugeng siang nika nggih. Niki suket teki. Jenengan suket napa? Banyu langit ya Allah. Suket teki disirami banyu langit ben semi ngoten nggih. Anjir, jenengan remen suket teki. Alam mbah, ning ngaten iki wau jane kula entuk borongan matur lho Bu. Walah kula didadak niki wau. Alah Dik, anu matune sesuk sore lah ya aku ngono. Mangga suket teki pun Bu, nggih niku dibuka. Mboten apa napa ora lomba kok lho ya. Wedine nek dinilai Bu Camat nang Pak Lurah nika, Lurah sekalian Pak Lurah Sukarejo nggih rawuh nggih. Mangga Bu, suket teki nipun nggih. Suket teki panek no blimbing ngoten niku. Mboten nggih nggih. Ya Allah. Oh ngoten niku, aku tak singalah. Anjir, mangga sinambi pun rahabi ngan sampun wonten nggih. Aja ditinggal lho Bu Lurah karo buwa nyanyi di sing kula ora ditinggal. Ampun kesesok kondur nggih mulih dhewe. Mangga. Tak sengalah, terima mu.